Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, selamat datang di Pekok Channel. Baru kali ini ya kita syuting malam. Baru kali ini kita syuting malam. Alah. Nduk kita, nduk kita. Kok anu ta Pak Eri? Baru tak timbul nih tau sak nih gulu. Iya kok, kayak Sakit lho kuwi. ndeglek. Nduk. Sare. Bantalnya sing anu, Pak? Sing abang, Pak? Iki. Bantalnya endi to? Kok bantalnya ndek enek sik tak ben. Piye, Nak? Ping lho, Pak. Ping. Nggih. Iki tak lihat nggih. Tak lihat putune diangkat, iki bantalnya diganti, Bu. Nggih, bantalnya. Allah. Keduwuran lho sayang bantalmu. Sik nak. Sampun. Nggih. Alah, lek bededut. Kali ini kita syuting karo Nduk Sar. Ndak sedeng. Elek dingket lho. Ya Allah. Masuk, Pak. Iki nipak ya. Kesisetan sayang Kesisetan, bajumu, Mbak. Nak. Diganti, Nak. Iki dingket iki. Kesisetan, Nak. Pengairan darah kurang lancar. Peredaran darah ndak lancar iki lho. Iki dingket ya ngene iki. Ganti ya sayang, ganti ya, Nak. Bengi ngesak nih. Mohon maaf terjeda iki yo. Nduk Sarah pertumbuhannya alhamdulillah amat sangat cepat. Alhamdulillah banget. Sehat walafiat. Niki mboten di kompor niki. Oh, kuwi sayang, kompor kuwi nggih, kompor kuwi. Ndak apa-apa penting ping. Pak, emang anu to, Pak? Sendang. Ini nanti kalau Pak bajunya dilepas pelanggaran enggak, Mbak? Pelanggaran. Oh, pelanggaran. Ya wis anu Mbak anu Nduk Sarah dilepas dulu bajunya nggih. Jeneng ngenten nana. Oh, dicul ning ngene wis. Oh, ngene wis dicul ning ngene ben ngepleh-ngepleh. Ya ben iki. Nak ding. Tung tak dung nak duh. Yo ana. Sakno ya. Cak, ini cah cilik. Alah, ndek Pak tak syutinge, Pak. Cantik. Hei. Allah. Bukan ledo. Masya kerja no. Iya, Dok. Ya loh, Nyoba. sayang jabrut. Allah. Tak culek sampean kok. Mau diculek. Nggih ya pipimu, Nduk. Bayek sayang delok ning kamera. Ya Allah, bedut. Alah, Nduk, karepmu, Nduk. Mula. Gulune niki wala. Gulune gembel kayak gulune toji. Persis. Gulune toji kan ngono. Ayo ngarak. Bocah ya ngalak. Aku arepe sik iki arepe aku tak dudahi wajahku. Aku ora ngadus ya. Iki jam pira ya ora ngadus ya. Ketok ora ya ra iku, Nduk. Aku nyawangi ning kamera iki to, Nduk. Aku ora ngadus, guys. Ben. Kok hujat yo karepmu tak sak karepmu. Iki jam berapa sayang? Jam berapa, Nak? 8. Jam 8 malam aku ora ngadus. Bar syuting iki ki adus aku. 9 malam. Jam 9. Ayo, aku seneni bapakmu. Ora ngadus. Hai. Wes. Ganti nih. Tugas timbangan. Kapan sayang? Minggu sekawan. Selasa. Ndak piro ya, Nduk ya? Ndak piro ya, Dek? Kan 1,5 ta iso. Mboten wonten. Enak lah sayang. Enak lah. Kira-kira lah. Dak nuke 48.
Apa wis ngene iki penggayane, bene. Ngene ya padha demen delok kok model. Kok model kaya ngene kok padha lek ndelok kok ra iram. Pekok atokan bocah-bocah iki demen kok. Alah, ngotot awak lho nduk iki jawane. Rumah saku nduk iku wis to perkembangane. Yo. Mergane sampean turunane ngono, Mas Dendi ngono, dadi selebeng dhek asline cara kerangkane ngono anu nduk. Kerangkane anu nduk. Kerangkane gedhi. Balengane ageng. Kok tak Saya niki anu siset to. heeh siset. Awake siset apik. Kan ono yang gembur-gembur. Gembur siset. Bapake kan persis siset. Ngene sok tak sekolah nih poli, bulu tangkis, sepatu roda kae. Pokok seminggu full sedina les poli nang Kipeng Gondang. Bar les bulu tangkis. Bar ngono les lari, lompat jauh, tenis. Pokok ra futsal. Jalan. Oke, ready, ndak apa-apa sayang. Poli aku sing paling anu. Nggih le poli pas nih. Poli anu pah sampean daur. Poli mboten remen ta poli. Bal-balan lho. Kok muni poli ra demen wong kono lomba sampai digolek di kok ngendi. Bal-balan lho. Le Mas Rian lho. Mas, bal-balan, bulu tangkis, oke deh, kayaknya nang balik desa. Segala macam Olahraga. sing olahraga, lari-larian deh Remen. aktif. Tapi lek perkara ning kali, mancing, layangan ndak tek demen. Tapi kalau di bidang olahraga dek demen mangkane awake ya apik. Dek nurun aku. Lek bapak kan ndak doyan, ndak demen blas perkara olahraga. Bal-balane ya ora demen. Lah ibu ndelok bal-balan demen sekan. Anu mbiyen kan enek to nduk setiap bangsane Ronaldo kae setiap pirang tahun to kae. 5 tahun sekali apa to kae. Kan enek to pertandingan kae. Ibu mesti aktif. Allah lek jabrut. Mentala tak untal aku jenis ndak telaten nak nyawang. Tingkas rambutnya pun kayak dikuncret. Ada gas kena dikuncret cantik ayu. Kedua di kelabang Mbah Bu. Di kelabang Mbah Bu apa di kelabang Ibu? Maune di kelabang Mbah Bu apa kelabang Ibu? Ibu iso ndak ngelabang? Iso lek ngelabang naik wong. Naik dhewe ra iso model. Itu sakit ya kalau lagi yang baik. Iya, ada no kesel nang tangan. Keselatan. Anu nemplok nang anten ya. Ini diganggu nih. Hari ini. Sing ganggu nih. Mas nih. Mas apa bapak? Mas. Demen nak nih jaraknya. Dengar dileng kula ketok niki pun dawa ketel. Kok ketok nduk itepe? Sing nang niki sampun, Mbok. Niki tukulane kuwat tenan. Masa? Diketepi. Jane lho, sakjane lho yo, sakjane lho kalau sampean ndak cemas, rambutnya dipotong pun tukule apik sayang. Tapi sama Neman kok lebih dari ini. Lebih. Tapi sampean kan cemas engko samare lek ra tukul. Dadi gundul piye? Sakne. Sakne lho. Polang. Tapi apik sayang. Anune tukule. Tapi melo niki dereng wadah to, Bu. Lek kok gundul lebih kathah. Kok senopo niki? Kok singo. Ngenten pun wadah masuk kula. Wis wae. Kathah niki lho timbang kula kan. Iya. Lek nae sampean rambutnya kan rada cilik. Kathah iki koyo bapake.
Kacake jenise nek sampean rada lemes, lek bapake kan kaku. Tapi keteng udah bonding aja, heeh. Udah bonding. Ndak usah ndak, nak kayak wong anu. Ndak usah ya nak. Apik alami ngono, ndak usah rebonding-rebondingan. Ini langsung keriting ya ngeten iki. Ndak. Nggih, radi keriting. Ngandan. Apik. Pokoknya endok ya apik dhewe. Ayu dhewe. Putih kayak sapa? Alah. Kayak ibu ta. Ini piye nak perasaanmu? Anu ya nak ya, jiwa keibuane anu ya. Maksudnya rasa piye ya? Kok sakit anu napa niku? Kayak orang ngira ya. Terus saya kayak semangat pengen mencukupi segala kebutuhane, pengen dhek ora kekurangan, ngono ki tumbuh ya. Yang ngono kuwi nek awake dhewe wayah ditokne yang ngono kuwi. Paham ndak maksud Ibu? Dadi lek karo wong tuwek sing Jawa. Dadi awake dhewe mbiyen padha kaya sampean mak upeh. Rasane ngetokne sampean ya ngono kuwi padha kaya sampean ngetokne Saro. Riyen ta sik wabang sakniki. Oh iya. Pira wen Ibu ngedusi sik bayi abang. Sirahe sak tangan ini lho. Sirahe. Sakmene ora enak lho, Nduk. Sakmene ndak enak lho, heeh. Sementen to, Heeh. Menten iki lho. Enak apa ndak mandaran? Nggih sampeyan niki. Enak apa ora ya? Ya iya. Kegedean lho, Nduk. Dialit ta. Cilik kok Imut mungil ngoten. sik wabang bang. Saiki semene gedene, alhamdulillah. Lah ibu mbiyen lho. Wis duwe anak ngene iki modele kok keronto-ronto. Makane masmu ya kok ngono kuwi. Apa meneh lek bar diseneni ngono kae, bar diseneni ibu, tak dausi, tak paupuri, tak daulang. Wah. Kadang tak jowo jejel-jejel mbiyen. Ya Allah. Tapi hasilnya ki ndak nakal, tapi ibu ki kan kuwesel to, Nduk. Ibu kan ndak lho. Ibu kuwi melampiaskan kesel, kadang ngono. Tapi yo juarang sih Dendi. Yo kuwi lho. Lek wong saiki ngarani baby blues lho. Oh, Nduk. Tapi yo jarang sih aku bojomu ngeneni, mergane yo bocahe ngerti to ket mbiyen. Wedi karo aku kuwi yo mbuh. Yo kuwi lho saiki ngaran ya mergane Nduk. Mergane ibu mbiyen anak-anake karo nyambet gawe. Lek sampean katakanlah ngurusi nduk tok kan ngono ya. Lah ibu kan nyambet gawe to, Nak. Sik semene iki wis tak sambil jahit. Makanya ibu selalu meling piye jenenge nikmati prosese, nikmati perkembangane, mergane getun. Ibu kan belas ndak ngrasakne mbiyen. Ini kok masa-masa detengkas murep, terus pegang-pegang tangan, ngemuti tangan. Ngemuti tangan punan. Saiki? Napa kukune kula. Saiki lek bubuk kan tangannya mekar ngene gitu. Lek bubuk tangannya mekar terus ndak ngegem meneh. Nggih. Tapi ngomong ya kuwes lho, kadang ya pangkah kena cekeblus bareng. Capek, awane iki capek. Jane samane urut, tapi piye lek urut piye yo. Kencang
Sapa? Anu Pak Eri. Lek Kang Jan kan engko mek diurut anu to, pundak karo sikil to, Nduk. Isin lanang. Alah ndak, Nduk, nang kene nang omah. Nang ngene Mbak Sinah nih juga. Oh, main pasina. Nggih. Maune main pasina. Sedih. Nggih tapi ngoten ya. Makane anu, Nduk, kurang rasa sayang. Kae kan menakne teng to. Oh, Lek urut sak wong ndak anu, Nduk. Kurang rasa. kemeker modelnya. Heeh, mek ngono tok. Jam piro sayang? Telon. Jam piro, Nak? Jam 9. Waduh, ibu tak atus engko ora dikeloni. Ora dikeloni bapakmu. Piye, Pak? Lah, mosok setengah 10. Heh? Ibu atus ndak? Tentu tahu. Apa arep dikeloni? Kok kon atus? Heh? Nang itu so. Pak, engko kan lho Ibu mambengi ora kok gugah piye lho sampean. Ibu pesenane akeh lho. Gugan setengah 3 ya. Sampean bubuk kamarmu bubuk karo Ibu. Turun ning njaba ya, Pak. Sampean? Wis bapak arep turu ning jaba kene iki. Terus Mbak Elsa ning kene iki karo anake. Terus Mas Dendi ning kene iki. Kuwi Ariel kuwi. Nanti Mas Dendi. Ibu bobok kene iki. Kuwi. Nyapa le? Yam to? Oh Mas Dendi atus. Ya wis ana Mas Dendi wis atus, ganti Ibu sing atus. Oke, disambungne sesuk ya. Terima kasih. Terus ikuti keseharian kita. Entah itu ya wis mek ngene iki. Iki klambine urung dilebokne. Wis dilempiti ya. Iki ndak ditaleni to. Wis ngono ae, terima kasih. Wassalam sik Mbak Elsa. Terima kasih. Terus sekian, terima kasih. Wassalam. Assalamualaikum warahmatullahi Warahmatullahi wabarakatuh.